Ngopo? Oke, saking komen-komen tenggene YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok ya, kakak. Oh iya. Kenapa? Mbak Niken tolong toh, niku duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak, ini kemauan netizen bukan aku. Eh. Jangan gitu. Oh, Dik Niken. Nanti aku amandel, jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju. Hah? Wih, keinginannya netizen apa keinginanmu? Netizen, Dek. Apa keinginannya Pak Kangkong? Netizen sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan to tau enak kok pokoknya. Ini lho kemauan iki saestu. Kemana iki? Kemauan netizen. Kowe nek mau cepet blangkonmu Tapi no, anu Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngaisin. Engko warauno. Heeh. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual mahal. Sampai Madep Rono ya. Heeh, engko Tak celuk Mas Ardi ya. heeh. Madep Rono engko surprise. Madep Rono. Aku soalnya nek duit karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa ya. Anu pas no moto to kan. Wes. Kulek kena Wes to. Wis, Walah. Ndak Pak. Wis. Ora iso delok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Langsung sampean kesana dulu tak panggil. Ya ora Kan no. sik permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak, Pak Suwadi. Heeh, Pak Suwadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Estu lho Kok sampean. aku gayane ndelik ya. Celana to. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dik Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Wah, gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi sore kan sudah mendem di belakang. Apa iki Ardi kok aja tak telak. Oh, tak Ayo support musik. Ayo Mas. Ayo gaya ngapa? Monggo. Mas Ardi. Mas Ardi. Ini lho, Dik. Mas Ardi permintaan netizen. Ayo. Hei. Hei, hei. Kita sambut dengan bendera bangsa. Kula nek kertas Ngapa? cah nom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Nggak ngapa. Saja kula ki kepengin kaya biyen-biyen pas aku tau duwe pacar ngeten-ngeten iki. Ya Allah. Iya. Weh, kau kembar iki. Kembar ya? Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tua. Iki Mas Ardi. Pengen melok gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan apa iki? Wayang ki. Wayang tek ngono. Hah? Kok kaya tau ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kowe kiai sing gol modot. Hmm. Woi, aja keweri Dik, aja Dik. Delak niken salah tingkah kan. Oh, tidak duet sama anu pojokan kaya belek. Belek. Ini lho. Derek loro moto. Tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kajiane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ini Nenek kan malu-malu kucing. Aku malu-malu asu. Lho, kok asok malu-malune wong cah elak kok. Betul maju Mas, betul maju. Aku takut. Dik Niken. Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. Aku gak tahu loh duet karo wong ganteng ngene. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene ngono lho. Ya ora? Serang kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocah meneng. Ngene wis. Kersane sampean gawe di ibaratnya aku ki Niken sih. Contoh sih, contoh. Ini kan 17. Dimen saya Langsung lah nek wong kok. wis kono dhewe wis urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean ngedek, terus sampean gak usah omong sih, wong wedok iku kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene.
Berarti bocahe rada rene kuwi ning sakono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Iya, maju. Dadi responnya wong lanang ki Aku aja ngono ya Mas ya. enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ya. Sumuk tadi. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digeraji garese modele. Polahe iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Adi. Ngomong Mas Adi. Selamat malam Dik iki. Selamat malam. Maaf keringetmu Dik. Keringetnya. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, kok Kuntilanak, malah anak kuntilanak. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. tak lapi keringetnya ya. Ono eleren ngomong nyapa to? Kayak aku karo Weh. Kuwi lek ngempet kaya udun arep meledos lho kuwi wis suwi. bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok merempelas. Ya mong. Alah alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Iya. Ya iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met yang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kuwi. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Kesodok cangkem. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu kok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki kok. Izinkan. Suaranya ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. Pak, Ardi apa bar katisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Subhanahu wa Dan Subhanahu. Sebuah Lagu lagu untukmu. untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, ngerti kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa ngono lho? Sing romantis. Mas Parti. Arti jenenge kok Parti kok ya? Parti. Parti tanggoku bangun petrol kuwi. Mas Arti, Malam hari ini malam hari ini sangat bahagia. aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama dengan Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang ini saksepuna merupakan lah, Mas, ya. ada salah satu yang ingin aku. Nyanyi. kan yo koras kene lagi. Iya, padha nyanyi ben ya padha. Keras. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu Di sing sabar ya Di digladuke ya Di. Ya, calonnya tuku LPG. Ayo, Ayo nyanyi wong. Masa ora takon-takonan wis suwi ra ketemu lho. tak wis cukup di WA Cukup saja. cukup WA aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah, Ya. nah. Ujaning sih mau. Pujan ning sing. Wah, ya. Ayo. Oh, dan. Yo, krimingane. Sing lanang keringete sak jagung. Duh, Met. Biasa. iri ya. Sing lanang gak agresif belas. Yo ngene iki tipe kuwi sing kalem ngene. Sing kalem iki. Heeh. Pancen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. Ngono kuwi. Kaya aku bojoku rada banter, aku menengan. Ngono kuwi. Alah. Asline Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah, telek. Tapi saestu Pak ada kemiripan jenengan kali Bu Dwi ini kan kali ada kemiripan. Kemiripan apa? Padha-padha wedi karo bojone terus. Iya. Yo, coba kaya ngomong musik. Yo, kaya ngomong. Yo. Yuk. Berpacu dalam musik Indonesia. Luar biasa. Matur Aku nuwun. gak suka ini aku. Kenapa? Gak gelem ngene-ngene lho. Gak iso ngene-ngene lho. Dikongkon ngene-ngene lho, gak mau. Justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Polos. Ora ngerti kahanane lugu. Ya, Makane wi berarti lagune sing kleru. kudune apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo to, anu ayo. Kamu ikut toh, cepetan rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah, melok Mbah. Ting-tingane Mas. Kamu melok kadung melok nang tengah. Pelok Mas, pelok. Guyon ki guyon. Slendro berarti Mas.
dicukur ya. Kok dikucur? Dikucur. Apa bedane? Ya beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur panganan. Dicukur ki dipotong. Dipotong. Cilianku rambutku dicukur kucang. Kakakku saka kareng kandang. Klambiku warisane Mbah Kakong. Sambel korek posokan watu Kali. lanjutno Sabar, sabar. Sabar, Dik. aku tak tak dhewe lho iki kok. Enggak, aku yang melok gemes. Aku mau nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha seneng dek yo. Selamat ulang tahun. Kaya memedi. Iki sing repot, Mas Adi iki. Lene tanggone kebakaran dia Wah, mesti lah lho kari. bahaya piye to? Kebakaran. Tek omahe tanggane. Ya ora ngene iki berarti sabar, so Kalah. sabar karo Sabar. bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Ardi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Ardi. Wis to, pelit. Paling sampean yo komplete, Bang. Blete Nemen to. Pelit banget tikungan. Tapi lho, untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Lho, Sampean ngono. elek ngene wis komplete. Elek wis kemplete apa meneh digeng ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik. Ndasmu gedhe. Paling gak ketok gagah nopo ndase kuwedi iki piye Lah to? kan awakmu cilik ndase ora. Gosok. Wis ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi.